Nyemanggaken kanca-kanca Putra Wijaya. Yoi. Kabeh nek kene didum mangsane yo. Yo kene Serlina melu aku. Nah. Serlina mrono. Nih, Bapak Ibu among tamu. Nah, siap. Oke. Nah, Mbak Intan melu aku. Nah, Mbak Intan Mas Tomik Rono kesana lagi rotok Rono. Aku tak mulih berarti. Oh ya aja. Ya. Kene jeneng ngapunten Mbak Jaimon iki mikir gawa. Nah, terus Mela gini. Nah, ya. Cek turah siji ngendi. Ah, gini. Nek ngajenge Pak Bibit. Nah, wis kene nah, yes. Wis ora apa-apa. Sing penting ora ngewewi kanca-kanca Sinoman, ora kesampluk tepak, mengko ora kothekan. Sik ning kene mau mengko ya kesampluk. Berarti aku mulih, Mas. Nek pawon piye? Disugokne. Ki pundi Pak kula Pak? Mriki aman mboten Pak? Mungkin nek kesapu jenengan lindungi nggih Pak. Pun suntik. Pun suntik. Nek enten ngen kula jinak niku suntik riyen. Ngapunten nggih Bu.
matur sembah nuwun.